Yayi Karep pandai apa ya. Pun sedep ta? Ngenteni kelawan Yayi Karep. Apa ya? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kene Yayi Karep. Sampun sinanding lan garwa kula diajeng Ratu Kambang nanging estunipun niki tansah gawang-gawang ing netra kula menika namung kanggo kaliyan. Apa bisa tak pecos kabeh ngaturmu Yayi Karep? Kenging menapa mboten? Coba lho Yayi Karep, wonge sapa wonge. Yen to sing nyawang marang siramu, dasar pasuryane bagus, uga piteksa. Apa meneh yen ngendika indah-indah basa, lukitaning sastra, wanita ngendi mesti ora bakal kuat ngampah harga kanaksane lho Yayi Karep. Menapa kapur leres kamu? Kanggo lho Yayi. Yayi Karep. Kamu Iki tiwas kebeneran. Kang Mas Sunan Dadiren lagi ngimami ing Masjid Demak Bintara lho Yayi. Boten-boten enggak. Ora ono. Abdiku padha turu kabeh mergo hawane atis. Pokoke iki tiwas kebeneran. Waton ora konangan. Menawi kajenengan Nek konangan ya ajur Yayi ajur. Yayi. Hawane adem banget. Aku nganti priki kabeh lho Yayi Karep. sambilan kula niki binding-binding kudu ngrang. Pun Kambok kangen banget marang siramu. Kangene Kambok ora bisa tak gambarake maneh Yayi. Ya mung kanggo siramu Yayi Karep. Inten-inten nengko Yayi Karep. Sak omahe bisa kepeng langit. Wong siramu sing banget tak tresnani.
Yai Karebet, Nyatanipun sampun kula usadani kula menjadi. Yai Cukup langkahnya ning batas kula. saiki rosan dadak kesuwen. Ayo dheweke mancing ing Taman Pagringan, Yai. Ngaten Sinamu bakal gak monggo kula dherek. Yai, ben-ben bapak Yai. Tenan itu Yai Karebet. Ayo. Ayo.
pundi Kanjeng Ratu? Kang Mas nyuwun pangapunten. Kalau mau kula nembe Ngadisari lho Kang Mas. Ngadisari to? Nggih. Coba maju rene ya. Oh nggih Kang Mas. Lho. Kok dhisik? Nyampingmu kuwi lho wirane udan ngono. Kang Mas, kula mau dipun sampluk kucing. Disampluk kucing. Nggih. Pun sampluk kucing nuwun sewu. Disampluk kucing, dicakar kucing ning boten sakit ning malah kepinu. Banten kucinge. Dicakar kucing kok ora lara kok malah kepinu. Nggih Kang Lho. Mas. Wis. Napa? Nyampingmu sing mburi kenapa? Pundi ta Kang Mas? Kuwi lho. Pundi? Kang Mas, pangapuntenipun. Kala mau ujukan susu tah, pun sampluk kucing kenging nyamping kula. Oh, unjukan susu. Nggih. Sampai kucing. Nggih. Yut kena nyampingmu dadi telur. Leres Kang Mas. Lah kok sanggurmu udan kabeh. Kala wau kula anggenipun kula dandan kali Ngadisari kesisa lho Kang Mas. Nggih, awet boten dipun ladesi sedaya para santri. Kanjeng Ratu Kaliyaman. Inji kula. Sliramu lan aku ning panti Jepara kene. Dadi tepo tuladhane kabeh para santri lan bapak. Inji Kang Mas. Tindak sak pecak tembung sak limah kudu diati-ati. Inji. Yen nganti sisit mengko ndak dadi paidune kabeh para santri. Kang Mas, nyun pangapunten boten kula badhe boten kula ambali malih. Ya. Sepisan iki sesuk langsung ben aja baleni ya. Inji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lho. Dari karep aduh. Iki mau siramu to. Iki kula Kang Mas. Tamune kakung apa? Tamunipun kakung. Nanging lho gene sing acane siam. Menika rak yayi karebet, tesih kadang kaipe. Kraketke bab kekadangan lho Kang Mas. Ayo. Nyentang ngapunten nggih. Jari. Dimas. Karebet. Wong bagus. Dimas. Karebet. Wong bagus. Ayu Kang Mas, ayu. Sapa sing ayu? Fatayat ing panti Jepara menika sedaya ayu mboten wonten ingkang ora. Sapa sing kula menata? Kanggo kaliyan. Lek kanggo sing gula mentah lho Yayi, mesti ya ayu-ayu. Nggih Kang Mas. Dimas kucing ndak sireng. Kang Mas nanda dirit. Kok mesti nyaruwe iki kene? Menika rak yayi karebet. Lah kok yen kok ngendikane kok Piye? Dimas kucing ndase ireng. Lho, Jadi mau ngomong ngono. Kala wau ngendika kados ya. nika boten kucing Yayi ndase. karebet. Lagi wae aku lan kanggokmu ngrembug perkara kucing. Panti Jepara kene saiki akeh kucing. Coba to sawangen. Yo Yayi. Nyampinge Mbak Yumu kae dicakar kucing nganti wirune udan. Menika dipun cakar kucing. Durung kucing kebangetan kok. Nyampluk susu unjukanku nganti kena nyampinge Mbak Yumu. Teles lho Yayi. Teles kabeh tembus. Menika kucing ing panti Jepara. Iya. Nganti mun setahun gendeng sakren rasane kucing. Santen kucingnya iki Kucing Kang. kok nakal banget. Ya, lakopo juga. Yang ini adat sabun siramu yang tindak ning panti Jepara ini ora kok bagi sapi tanggung. Mesti ngasta oleh nek tindak nganti Mboten sah sebelah.
estunipun suwan kula ing Pandhin Jepara menika saking Demak Bintoro bekto oleh-oleh. Gawa oleh-oleh to. Nggih. Karmanipun Kanggo Ratu Kanggo. Oleh-oleh joropo lho Yayi Karebet. Kok dadak karmane Kanggo coba? Wujudipun pelem. Hah? Pelem. Inggih. Sik. Pelem ya toh. Sing wujude gedhi, dawu, bendel ngisor. Kuwi to, kuwi karmane Kanggo lho Yayi. Mesti dahar pisan, mesti tanduk. Ning awak mesti sumyo. Benten lho Kang Mas. Bedane piye ya? Karo pelem ing Jepara. Pelem ing Panti Jepara wis cilik. Bungki dipangan semut. Apa meneh kok dahar? Nyawange wegah. Dimas Karep, Pandawi. bedane kok adoh ya? Pelem ing Demak Bintoro lan pelem ing Panti. Yen pelem ing Demak Bintoro kae wujude Gedhi, dawu bendol ngisor. Yen tidak. Nek didar mesti tanduk ning awak sumyo. aneh. Yen pelem ing Panti Jepara ki wujude Cilik, bungki Yen dipangan semut. Apa meneh kok dahar? Nyawange wegah. bangetan. Nggih to Kang Mas, nuwun sewu, ning mboten kata lumpen. Kula wau Yayi Karebet kula ugi kula suguhi jeruk. Ya kok. Nggih. Jeruk sing wujude gedhi, liningane kandel-kandel. Nggih to? Nak didahar rasane mek nyus. Nggih, Kang Mas. Kula remen jerukipun Kanggo kari nyaman. Yayi, Jeruk ing Pandhin Jepara. kok jeruke Kanggo? Tegese jeruk keprok Kang Mas. Tenan kok. Siramu remen dar jeruk. Wes, Dimas Karep, mari dawu. yen pancen siramu seneng dahar. Halo. Jeruk ing Panti Jepara bedolen boyong ana ing Demak Bintoro aku lho. Kang Mas. Napa meneh? Ngaten kok dadak kon lojo lho Kang Mas. Karepmu Lah piye? kok dadak dibedol sawite, tindak mriki saged mundhut jeruk. Yo lak mesti salah tampa to. Lah nggih to. Sing ndak karepake, kowe jeruk kae dicangkok, mengko yen metu oyote diketok diboyong ana ing Demak Bintoro. Sapa ngerti? Wohe gede-gede, godhonge rembug. Dadi ora usah ndak ing Panti Jepara. Oh, ngaten dipun cangkok. Menika leres. Dicangkok ngono lho Yayi. Ayo gede-gede. Oh, inji Kang Mas. Damar mancung sinumpet iki mau mung deguyonan sakore. Temenane ana nggak apa to kok nganti siramu tindak rekor. Diutus Kanjeng Rama apa tindak pribadi? Jumbahaken pangandika Gusti. Estunipun kula nampi dawuh saking ngersanipun Rama Sultan ing Demak Bintoro. Heeh. Supados kuwi keluarga ing Pandhin Jepara. Iya ya. Tuladanipun Waratus Menanju. Pawartosipun kados pundi? Bagas waras ora ana alangan sawiji apa kanthi parang si menangi. Bener kok Yayi Karebet ora Menika ngalangan ndadosaken apa. bagya kula. Lan malih Kang Masunan hadirin lan Kang Kali Nyamat kebutan sak puja selamat. Nyatane kaya ngene. Ingkang kula dados atur ngersanipun Rama Sultan. Bagas waras kanggo Yayi Karebet. Menawi ngaten sawetawis kula badhe nyuwun pamit Lho. wangsuling Demak Kok Bintoro. dhisik? Kok kaya ditundung bae lho. Aku nyuwun siramu katrem ana ing Panti Jepara Sartara. Seminggu, rong minggu, sewulan ora apa-apa. Dipun paringake Ora apa-apa. Kang Mas, dadak sewulan rong bulan. Lah mangke garwanipun terus pundi? sanes wedal kemawon Iya, iya. wonten kalodhan. Yo, yen pancen adreng penggalihmu kepengin pinanggih. Wisi menanju, ndak diparengake kono. Pun kakang mengko ganti tapak. Ngaten sih. Namung paris. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.